Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa, sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara Tresna Budaya. Kula Hilyatus Saihat badhe ngiras bilih wonten mriki sampun rawuh narasumber kita inggih menika Rama Sudianto. Sugeng enjing Rama. Sugeng enjing Mbak Ilyas, sugeng enjing para pamirsa. Menika Rama Sudianto salah satunggaling dosen wonten ing kampus Universitas PGRI Semarang. Panjenenganipun mucal pranata cara, penata masyarakat Jawa, lan seni tari. Lajeng kula mriki mboten piyambakan wonten ugi Mbak Elis Fadriati ingkang remen sanget nyinaoni babagan basa Jawi. Ingkang salajengipun badhe ngrembak babagan tema karawitan budaya Jawi. Inggih, seni karawitan minangka satunggaling budaya Jawi ingkang boten saged dipun pisahaken kalian gamelan lan pesinden. Lah gamelan menika sumber swanten instrumental saking seni karawitan menika kanyatan gadhahi titikan utawi ciri khas ingkang betenaken kalian piranti musik sanes ingkang modern. Lajeng kados pundi Mbak Elis menurut panjenengan? Nggih Mbak Gil ya, gamelan menika pancen kalebet musik tradisional. Nanging kula nggih dereng mangertosi langkung nandhes babagan ngelmu gamelan utawa nabuh karawitan menika. Mila wonten mriki sampun wonten narasumber ingkang saged paring pepadang kangge kula lan panjenengan uga para pamirsa teng dalem. Inggih menika Rama Dian. Kados pundi kawontenanipun Rama? Sampai Mbak Elia. Muga-muga Mbak Elis lan Mbak Elia ya sehat kabeh. Nggih. Semester pira saiki? Semester 6. Lulus ya. Nggih. Amin. Inggih Rama, kula badhe nyuwun pirsa kang menapa Rama remen sanget kalian seni karawitan. Menapa sebabipun? Ya. Mergo sing jenenge karawitan itu saka tembung rawit itu alus. Aku seneng sing alus-alus. Ping pindhone karawitan kuwi nemu surasa supaya wong kuwi iso tiru. Salarane tiru filosofi gamelan. Mergo gamelan ki ana filosofine. Nggih. Nah, contoh wong bebrayan kuwi ora iso mlaku dhewe-dhewe. Gamelan ya ora iso mlaku dhewe-dhewe. Kendangane lancaran, gonge ketawang, genderane, gunane ladrang lan sak piturute. Utawa padha-padha ladrang balungane ladrang wilujeng terus lenteme ladrang pariwisata gunange ladrang padha-padha ladrang. Ning ora cocok. Sak gending ning siji pelok karo slendro kutut manggung siji pelok siji kutut manggung slendro ya ora cocok. Mula bebrayan kuwi kaya gamelan kuwi. Oh, ana harmonisasi. Ada harmonisasinya. Nggih. Lajeng kan kalau wonten gending-gending wonten supa. Kula nate mireng menawi karawitan menika wonten 3. Inggih menika karawitan sekar, karawitan gending, lan karawitan sekar gending. Lah menika bentenipun menapa Rama? Jadi yen karawitan sekar ki ya ning ngembang tok ditintingi karo gamelan sithik iki ditintingi. Upama tembang macapat iki, tembange macapat iso ora nganggo gending. Nanging tembang sing karawitan sekar, karawitan tok, gending tok tanpa ana girengan gending-gending sing soran lan sak piturute. Nah, sing nomor 3 mau karawitan sekar, campuran antarané gending karo sekar. Nah, ana gawa di anu sut nyandak contone saking gunung kuwi dibawani engko terus digawa tembang. Ini nganggo gending. Nah, jadi gitu. Kados ten menawi wonten wayangan wonten buku. Nah, kuwi termasuk karawitan sekar. Karawitan sekar. Ya ana nyekare, ana karawitane. Ngoten. Terus niku fungsinipun benten-benten nggih Mbak Elis? Beda-beda. Nah, jadi bisa dicampur.
dadi karawitan sekar sawama kene bawa nganggo bar bawa nek bawa tok sadurunge digamelani nganggo gamelan kuwi sekar nganggo terus sawama bawa Nidam Sari nganggo gamelan dadi karawitan sekar. Oh, mekaten. Kata sangat gitu, Pak. Ing karawitan iki apik banget ora entek. Oh. Lajeng kan ten mriki wonten Jawa, wonten Jawi menika kan wonten karawitan, wonten gamelan. Menawi ten sanesipun ten Sunda kadosipun nggih wonten nggih. Ono ning Nusantara iki akeh. Oh. Ono gamelan Jawa Timur, ono Bali, ono Sunda, ono gamelan Betawi, ono gamelan Sumatera, kabeh ono kabeh. Mung ono beda-bedane. Yen Sunda wis siji suarane iki ora kaya gamelan pelok slendrone Jawa. Mergo babone wis beda. Ping pindho carane nabuh dinamikane yen Sunda rada sigrak. Sigrak menika menapa? Dinamik cepet. Kayak ngono ora ana sing alun-alun kaya bedaya kene ngono jaran banget. Terus model kendange wis beda meneh. Karena kendange teknik kendange wis beda maneh nganggo jenenge jepongan. Kene ya iso kene namanya intine wis beda meneh. Terus wujud regape beda. Wujud kaya wujud regap ning ngene gamelan Betawi beda meneh bodi banget. Gampang remong kuwi. Yen Jawa Timur wujud kendange beda meneh. Jadi dandane padha prinsip duwe karawitan duwe gamelan. Kan kalau wonten laras pelok kalian laras slendro. Menika bentenipun menapa Bapak? Yen laras slendro kuwi digathuke karo sonisasi not musik ora iso. Ora iso dipadhake ngene yen laras pelok utamane pelok bem iso ya sonisasi gending-gending ngene gamelan sing laras pelok bem kuwi iso dienggo nyanyian-nyanyian. Mergo iso digawe teknik sonisasi. Teknik sonisasi. Padha karo mi, padha karo iki limo iki padha karo minyak ngene musik lah tak pitulke sonisasi namanya. Itu. Yen pelok kuwi kaperang loro, siji pelok barang pundhere ning 7. Ya. Nek sing siji pelok 5 atau pelok bem kuwi pundhere ning 4 karo siji. Menika saged katingal menawi tiyang awam supados saged bentenaken menika slendro, menika pelok. Ten punyinipun Bapak menawi namung mireng. Yen slendro notasine ning Ji ro lu mo nem. Ji ro lu mo nem ya. Ji ro lu mo nem mula di darani yen anu pentatonis. Mergo ji ro lu mo nem. Yen pelok pi itu nggih. Ro lu mo nem. Ora ana papate. Yen pelok pun jiro lu patmo 6. Oh, dadosipun tiyang awam menika kedah peka kalian wontenipun gamelan nggih Bapak. Yen sing ora ngerti ya kaya ora ana bedane. Oh, nggih. Gending sing pelok barang ora iso dienggo gending sing pelok bem. Ngono, dadi mergo ana pitune saiki wis beda meneh akeh campuran. Gending-gending sing nganggo 7 ning ya nganggo 1, nganggo 4. Mergo pancen alame wis beda. Nggih. Lajeng menawi kedahipun tembang menika misalipun gugur gunung. Menika migunakaken laras pelok misalipun. Menapa saged diubah ten laras slendro Bapak? Ya iso ning kangelan. Oh. Yen gending-gending sing biyen bisa sakpomo ngene. Ladang wilujeng kuwi nganggo pelok barang. Ning ladang slamet nganggo slendro. Sijine slendro dadi pitune nggone pelok barang. Ning yen lelagon nggih. Ya iso ning rada kangen sakpomo caping gunung mau ya. Nggih. Gugur gunung. Gunung. Ayo kancane kan
lanune kan pelok tadi. Nek nggone selingkuh ya dadi ayo kanca angel, anunya angel, nadane ora enak. Mboten harmonis nggih Bapak. Ya iso. Nggih. Nanging rada rakrep. Kirang sae ngoten. Sak upama kono kuliah kudune nganggo ngene, terus kono nganggone jin, nganggo apa ki yo ora yo iso jane. Ning kurang srek. Nah, jane ngono. Yen nganggo koyo ngene iki kan apik, sak ngomong. Ya. Lajeng ten alat musik gamelan Jawa, menika kan wonten gong, gambang, bonang, demung, suleng utawi seruling, kempung, pekeng, siter, lan ingkang pungkasan menika kendang utawi gendang. Nah, menika kan wonten filosofinipun nggih Bapak. Lah menika menapa? Yen filosofi kendang apa filosofi gamelan? Mungkin kendang nggih. Kendang kuwi minangka pamurba wirama. Artinya sing ngendhaleni wiramane. Mau arep cepet kendang. Arep lindik kendang, arep lirih kendang. Ibarate kendang kuwi minangka pemimpin ning ngene bebrayan. Nggih. Yen kendang ngajak mandeg gamelan liyane ya kudu melu mandeg, ora entuk terus mlayu dhewe. Nah, itu. Di kendang itu ibaratnya pemimpin. Mula sing dadi pengendang ya kudu iso. Nanging ingkang ngawiti nabuh menika kan bonang. Ora mesti. Ana sing bonang, ana sing buka kendang, ana sing buka saron, ana sing buka gender, ana sing buka rebat, gumantung gendinge. Sakpomo serbak ora mungkin buka bonang. Mesti buka nyadeng, tak doang. Nah itu. Sakpomo ngono. Nek lancaran ya mesti buka bonang. Ora ya dibukani gender ya iso. Nek lageran itu dibukani bonang iso, bukani gender iso ya ana pengendere. Yen ora ana perebape ya buka gender. Yen ora ana gendere buka bonang, ana sing iso kabeh. Ning yen kendang ora iso dibukani bonang. Misalkan kaya sampak utawa serbak utawa anu kudu buka kendang, pemuda, gangsaran barang iki kudu buka kendang. Dados wonten pilah-pilah teknike beda-beda gendinge. Gumantung gendingipun. Gumantung gendinge. Mula yen iso ngrawit iki kudu iso kabeh. Aja mung isane ning bonang, iso gambang ya iso nyuling, iso nyawang, iso nyanding. Sagete namung tasih nyawang Bapak. Lajeng kangge nabuh gamelan menika menapa wonten syarat-syaratipun Bapak? Kan wonten mitos menawi gamelan menika bonang napa sedaya menika mboten angsal dipun niku napa lompat ngoten. Ya mitos bener. Kados pundi? Mung kita iki kudu ngregani budayane kancane dhewe. Gamelan iki gawe angel. Nek saiki mungkin pabrikan ya. Nek biyen kuwi dititiki siji anu iki suwi banget. Sing gawe empu nek biyen. Nah, mergo yen biyen kuwi gamelan iki diuri-uri banget. Mula yen arep nglangkai ya ilo-ilane yen iso aja nglangkai gamelan. Tegese aja ngino. Gaweane para leluhur sing adiluhur kuwi. Budaya kita iki aja diino, maksudnya ngomong. Ya diregani dalam arti kudu aja dilangkai yen arep liwat ning mlipir jenenge ngregani. Kudu ora ya terus didadekke mitos. Ngoten. Nanging nggih wonten mitosipun. Ya apik. Nggih sae nggih. Mitos iki mergo ben ora wani. Ning saiki angel yen anu sakjane iki ya mung dikon ngregani pakaryaning para leluhur mergo sing biyen sing gawe gamelan sampai saiki sing gawe gamelan ora saben wong bisa gawe gamelan. Ngono lho. Dadi mung empu, nek biyen dikatakan empu. Saiki ya ora ya pabrik nang saiki ya pabrik ya ora iso sedina dadi. Nggih Bapak. Iya.
Nggih, reginipun nggih mboten. Ya nek regane saiki ya udah karo 300 400 juta. Kepala sing apik. Ya ana sing sak miliar ya ana. Gumantung. Gumantung kualitas. Sak apa padha-padha kendang, ana sing nganggo lulang kidang, ana sing lulang wedhus, ana sing lulang sapi. Nah, beda-beda. Lajeng menika Rama menapa kersa paring tulodo kangge nabuh gendang menika? Ya, gendang kuwi ana teknike, ya ana ciwi-ciwi. Sing cilik kuwi, ya sing cilik kuwi, sing ngarepan ya lurus sing cilik kuwi, iki gendang ketipung. Ginanipun menapa, Bu? Ginane yen kanggo gendang loro, labrangan, ketawang, gending, yen urung ejek merong, merong itu urung ciblon, mereka bar kuwi ana ciblon. Kae sing rada cilik kae kendang ciblon, kuwi kanggo yen wis ciblon, dentong tak itu ngarepan ini kendang ciblon. Nah iki kendang bem, artinya tegese yen kanggo kendang loro kuwi kanggo pungkasan napa? Jadi kendang ketipung, kendang ciblon, kendang bem. Ana jidur. Jidur wis gede meneh. Nang itu kanggone kala-kala. Jadi kaya beduk. Kaya beduk. Nang cilik rada cilik ana sing ngomong. Inggih, Bapak. Suarane ana kaperang kodene ana sing P. Tak. Oh, ngoten. Ana sing P. Apa nek P? Utawa pung, utawa ana sing di, istilahnya di, ana sing di. Ya. Ana sing B. Kan ana sing PPB, ana sing DB, ana kan. Itu beda-beda. Nah, carane sanajan panggonane padha, ya. Ana sing tangane ditutupke karo tangan ceplakane ngene, ana sing ning driji. Ning driji dung, dunge ana sing ngono, ana sing ngoten. coba ya. Apa kendang antara ya. Itu jenenge gampang itu tok. Sapa sinem ya. Sinem kita. Ya, ini itu kanggo driji. Tak. Ini kodene D. Dunia ini kodene D. Utawa P. Iki T. Nggih. Tak. Yen wis ciblon sak pamane ya ora ciblon ngono yen lancaran sing arep ya apa ngono. Yen kendange wis ciblon tenan tak. Jadi ana fungsine dhewe-dhewe. Yen arep digawe kendang Sunda ya iso. Mung ya diwahi kene dianggo sikil barang. Bisa dadi dipatete nganggo sikil dadi suarane iso pirang-pirang. Mulane kaya kendange pirang-pirang. Ngono ya. Wis mudeng? Insyaallah gede. Ane beda-beda ini. Jadi ngono kuwi. Naku ya beda-beda antarane gamelan siji lan sijine. Ana sing padha karo not. Contone bandungan kuwi saron karo dengung. Nek peking didobeli. Nggih. Nek slentem nibani bacane misalkan ropat monem ropat roti ropat monem cilu yen balungane ngono ya sentem ya ropat monem ropat roti ropat mon cilu ngono nibani. Jadi teknike nabuh uga beda-beda.
Ning yen iku baleni mau bab filosofi yen dilaksanake serempak karo manut tatanan, manut kendang, manut ndelengke kancane, ndelengke liyane lan ngrungokke mesti dadi rampak enak. Mula wong urip kuwi ya kaya ngono kuwi, ning gone bebrayan kaya kono ning kampus ya aja mung mrigi anune dewi-dewi. Supados saged nyinau karawitan menika gamelan. Betahaken wekdal pinten Bapak supados lancar ngoten. Ora ana wangenan. Siji gumantung keprigelane. Gumantung jenenge gamelan kuwi ora entek. Conto kono kenal karo Pak Bambang Sulanjari. Nggih. Pak Bambang Sulanjari kuwi latihan gamelan lagi wiwit tahun 90. Aku latihan gamelan wiwit tahun 55. Neng prigel Pak Bambang. Ateges ora iso. Aku wektune akeh mesti prigel aku ora iso. Gumantung prigelane ingkang dipun dede. Ana sing lagi kuwi dikanca mungkin Paris. Nggih. Lagi diwenehi sak semester Paris wis luwih iso tinimbang kanca kancane iso ngendang ciblon, iso ngendang gambyong, iso punang, iso lan liyane. Jadi gumantung dari keprigelan. Ping pindho duwe kemauan ndak, kepenginan untuk Niat apa ora yen rak niat lah mbok diwarai. Ping telu duwe bakat. Jadi ana niat, ana bakat, ana ya karep mau niat ya. Ana kesempatan. Sapomo kono kuliahe ora ning basa Jawa, ya mungkin sanadyan duwe niat ora ana kesempatan ya. Longko. Nek niat mesti golek kesempatan piye nek bar kuliah aku tak kursus. Tak apa-apa mergo duwe niat. Sing baku itu niat sih. Niat ana kesempatan, lagi keprigelan iki bisa dilatih. Mula yen latihan gamelan ya tenanan aja kaya dolanan. Biasanipun menawi kan menika kulaipun ten basa Jawa. Lajeng wonten mata kuliah karawitan. Nggih. Lah wonten mriku nggih sinaunipun amargi wonten mata kuliah karawitan menika jagake sekolah-sekolahan tok mergo paling 16 pertemuan kuwi ya gumantung mau ya ana sing iso pinter bunang imbal ya wis iso iki apik termasuk ya kagolong apik ning yen sing gelem apik sore tinimbang tak nggih kongko-kongko tak tinimbang tak nggih atau tak golek kursus liya tambahan utawa gelem teko ning kampus sore barengan karo kancane yuk latihan liyane sing ora diparingke dosene ngono kabeh iki kudune ngono kaya pelajaran panatacara ya ora ming sing diparingi Pak Dian tok ya kudu saka njaba lan sak pitu ngono ya. Lajeng kangge nabuh gamelan menika kan menika wonten kathah alat musikipun. Menapa sedaya menika kedah wonten sedaya lan dipun apuh sedaya menapa ingkang wonten baku ingkang kedah wonten menawi iya gumantung gendinge yen saupama gending lancaran kok ora ana gendere ya ora apa-apa mergo pancen longkone nek ana gendere ya iso ndak ngono nek lancaran ora ana gunane ming dembung tok ya iso dembung karo saran iso jadi ndeleng-ndeleng gendinge nek ming kendang tok ya ora enak nek gendere iso dhewe gendere kanggo lancaran Manyar Sewu ya di genderan tok siji iso tapi jenenge durung karawitan durung genderan ya ora iso ora ana patokan kudu komplit ora sakmono ngene ya sing baku-baku nerakno gong iki ya ora enak rasane ora ana kenange ya iso tapi rasane ora enak saged lumaku nanging raosipun mboten rasane beda sakmono ming saron karo peking anane misal sakmono demunge ra ana rasane ya kurang nges iso gunangan karo anu tanpa kendang iso ngono kabeh mergo manut iramane dewi-dewi ning ora enak ngono lho yen terus kulino ngrasake yen iso ya rada dikompleti mula sak ora-orane
gamelan itu sing baku ki ya 13 lah. 13. Ana kethok yang kempul gong, terus kendang, gender, bunang, baru bunang terus. Ora ana bunang peneruse, ya ora apa-apa. Nanging ya kurang penak. Nggih. Apa ngono. Terus saron, demung, peking, sentem, kendang, tak pikir. Terus menawi nyinau gamelan menika boten wonten kelasipun gitu. Ora nenteke, aku wis 7 taun 55 yen dipikir nganti saiki pirang taun. 45 tambah 15 wis 7 taun. Nah ini durung rumangsaku, aku durung bisa apa-apa. Lan aku ngrumangsani yen kumpul karo pengerawit kae. Aduh banget ya aku. Mungkin pengerawit kae kumpul karo pengerawit liya sing mungkin mergo anjing gamelan ora nonton. Ikulah sing gamelan kuwi. Niki amargi wektalipun sampun Iya. cekap nanging Bapak paring kesimpulan kangge kula Mbak Kira lajeng para pamirsa teng dalem. Iya. Para pamirsa, Mbak, ya sama Mbak. Nggih. Gamelan kuwi pancen rumit ngerawit mula jenenge karawitan. Yen iso padha sinau gamelan, mergo yen wis sinau gamelan kuwi mengko patrape bakal beda. Sing maune rada grusah-grusu, maune rada brangasan, iso rada mendak ora brangasan. Mergo wis digulenake bareng karo kancane mau kaya dasare filosofi. Ning bebrayan ya ora bakal disiki, nek dadi pemimpin ya ora kaya anak buah. Nek dadi anak buah ya ora karo pemimpin, mergo ning gamelan ngono. Kendang ya ora padha karo sing nyaran. Sing nyaran ya ora padha karo kendang. Manut kendang berarti ora padha karo kendang. Sedangkan terus sinau gamelan kuwi ora ana enteke, mula ayo padha nguri-uri budaya Jawa, tamane gamelan, mergo karo gamelan bisa harmonis ning bebrayan. Kula menika sampun langkung gamblang menika apa ngenani menika ngelmu sinau karawitan. Nggih. Nggih Mbak Kila. Kula menika sampun mangertosi bilih. Langkung weh padang, Mbak. Nggih, langkung nandes babagan ilmu. Rama Sudi menika sampun paring tuladha nabuh gamelan. Mbak Elis badhe nyobi? Mboten matur nuwun kula wekdal sanes kemawon. Nggih. Menika pamirsa diskusi utawi ngrembak babagan ngengi karawitan budaya Jawi. Mliginipun inggih menika gamelan. Lajeng niki wekdalipun sampun telas kangge pamirsa terus setya mirsani acara Tresna Budaya wonten ing PBSD TV. Menika wonten menawi wonten atur ingkang lepat kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.